Oh iya, roh ae. Aku iki pasien kono biyen. Loh, Mbak Elisa, tak aturi. Jadi iki jawane nyon sewu mau ki ngrasani Pak Hanafi. Oh, ngrasani piye? Iki cara ketane iki. Iki to. Apa Cara ketane. koro kentot. Coro nganggo kethu. Nyon Apakmu sewu, malah nyon ora sewu. ngerti. Ah, piye? Biyen sing dadi kian santang. Lah Yang santang apa lagi? Yang santang iki putih gede dhuwur ganteng lho, kowe diwedaki malah bulak Lah rupane iki kok. kena krawukan begone Pak Hanafi kok. Mau ngrasani iki nek Apa ngrasani aku seneng karo Mbak Elisa iki. Piyai cantik, luar biasa, ya ta? Ya dalang kondang. Jajal jajar kene masyaallah. Lek dijajar nyun sewu ya nyun sewu. pripun Mbak Lucy? Lek dijajarne kaya midodari nyangking. Kirek. Nggih matur niku wau badhe matur ngoten niku wau nggih. Kirek kecilikan. Lah apa? Asu. Kok nesu lho, seniman ki ora pareng nesu apa nek disanding wong ayu kaya ngene iki lho. Ora situ. Tapi pamah padha-padha milih kowe ndek bojo aku karo Mbak Lisa pilih. Milih sapa, Jo? Iya. Dipikir tenanan. Masih ana ini kaya asu ya milih iki ya. Kleru kowe iki. Lah kok kleru Ndek nyapa? bojo ayune kaya Mbak Elisa kaya ngono iki malah ndang disedakne tanggamu ndak mati. Lah Perga bojomu kayunen. lho lah nek Jolang iki kok gonceng bojone Elisa apa ora kalos. lah nek tak bojo awakmu iki terus wong-wong piye? Lho ndek bojo aku ya ora apa-apa awan mbok tinggal teko ndi-ndi nek sing nemu to ya. Alung di bojo Elisa didongakno mati cepet sebelah nek di bojo awakmu. Piye? Matine loru alon. Lho, kowe kudu syukur lek Mbak Lisa iki kan kayunen lek kanggomu. Iya. Ndek bojo langsing, ndek bojo sing gedhi kaya aku, umpama kowe ra ndek dhuwit nara rasen kok apa-apa kan bojomu pangga gedhi. Oh, dadi ketok susah ora ketok ngono ya. Susah ra ketok. Mbak Lisa kan aku. Mau ngrasani nyun sewu nggih. Rasani Kalau apa? kita kan nyun sewu lho Mas Sigit. Heeh. Mau ngrasani. Ngrasani bapak ngene. Alah, bapak iya anu kae lho, apa iki jenenge? Joglo. Mas Sigit. Pripun? Pamer dhek. Bapak is joglo iki pira to iki? Sukune pira to? Sokone pira sokone? Pirang belas ngono. Alah, pira iki 16. paling mek 20 ngono. Heeh, paling mek 20 nggon aku plus 50. Gone iki Bulang umuk ngono. Takonono. seket. Cekake seket. 50. Mosok iki ne seket. Seket. Tenanan. Mosok jo tak urus kok iso cagake akeh men omahmu ki. Alah, bapake kalah omahe karo aku. Nun sewu Pak Igit. Piye? Perkara cagake akeh niku ora perkara apik Pak Igit. Lah piye? Nggih perkara ndoyong iwa tak jagaki, ndoyong nengen tak jagaki. Niku terus dadi tumpuk-tumpuk. Layak aku nyawang omahmu kok sombong. Lah pripun? Omah kok ngene. Omah malang kerik. Layak kok sombong dangak ngene arep malang ngrik ngene. Lah Jebule ndoyong mengguri to Jo kae. nggih, malam iki tak tinggal Jumatan malah ambruk siji ngono. Pak. Sujud. Gon-gon terase. Wah, ning tak syukuri saestu Pak Igit daleme menika menjadi inspirasi dan motivasi. Oh. Gede kayu tenan ke koncoku dalang Rembang kae. Wow. Ya padha iki ya. Iko malah nganggo ritual ngadeke kok. Lah kok iso? Saurunge papan iki coplok aja ngantek mbok demek engko mergo mlengkung. Wong ki cor-coran. Yo. Ora apa-apa ning kapan-kapan muga-muga ketularan nggih Pak Igit. Nggih, amin. Bisa amin. sukses kaya panjenengane. Mau wis tak solawati kok tak demek karo tak Nggih, solawati. kula nggih Nggo dalem ketularan. rombone kaya ngene Bu, alah aku yo semul. Nggih. Mbak Elisa karena Nggih. panjenengan ingkang asring sowan mriki saya nembe sepindah niki alhamdulillah Bisa sampai Borobudur. Iya, saya mboten ngertos piyai mriki niku remenane napa mengke lek kula matur kekaran nyuwun Boten pangapunten. nopo-nopo remen. Omong. Besok bisa mampir sana itu. Kayak tinggal kan itu enam langit dari sini itu. Apa itu yang tinggal Itu apa Enam lampunya? langit itu. Lampunya Mabur. kentil itu apa itu? Enam langit. Nanti so nyawang opo-opo sih kok. Oh iya, iya. apa itu? Ada request dari Yes. Bobo Haji Hanafi Siap, tadi. siap, nggih. Ada fragmen ketoprakan. Fragmen Slender, ketoprak. slender. Lakon menopo niku. Yo kira-kira sing julang bojone loro, sijine cemburu. Ah. Sri Huning karo Kumolorno. Kumolorno. Wah. Ngerti ora aku. Ora, aku diadani wae Ya, lakone. wes. Aku jadi sopo. Kowe dadi Sri Huning. Serius. Seune. Julang dadi Wiratnoyo. Ah, Yo. Iki Kumolorno. ceritanya kamu nanti saya terima cintanya di sini cemburu. Oke. Yes. Iya, gandrung sik no, Jo. Ah.